Kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho, Ken. Nggih, Pak. Talentane duwe Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang. Mboten. Monggo Bapak